Nama suami sampean siapa? Turah. Nama lengkapnya? Turah Mawon. Wong dewek uripe ya nang dhuwur lemahe juragan Darso. Ya apa karepe kae sing gawe aturan pan motong pira pan motong pira. Duit sing nyong sampean ke mau oleh. Kuwe duduk pecingan cuma-cuma sekat Darso. Duduk. Apa maning sodako apa infake Darso? Hah? Kuwe duit mau. Kuwe duit bagian sampean kabeh. Sebab sampean kabeh nyambet gawe. Dadi kuwe upae. Ngomong mari pakel. Mulai saiki ora sang ngirim apa-apa maning-maning kampung tiran. Tindek kabeh.